Lho bolo. Berusaha membenarkan suara. Usaha dari Pak Dokter ya. S. Dokter speaker apa DA audio. Golek goleki suara pase dari sound system sing midelane Pak Dokter. Wonge putus asa ra temu-temu bolo. Enggak penak wonge sik putus asa. Engko neh arepe adan kok. Masjid lho tanggane. Lah iya. Sandinge Pak Lurah pisan. Oke, kita melihat penampakannya brewok setelah disetting Pak. Bar disetting karo Pak Dokter piye ngono lho. Model speakere iki horeg ora ngono lho. Kita mendekat. Lah iki lho, tim Slodo. Bersama pemuda tim Slodo bolo iki, brewok bolo. Kita mendekati brewok. Sing nyewa Pak Kepala Desa lho bolo brewok. Piye kurang piye? Sing nyewa langsung Kepala Desa Sumberagung menyewa brewok audio. Ya. Apa iso to liwat? Oh iso. Etane enek BRT bolo. Etane brewok. Infone arepe maghrib bar dicek sound iki brewok penampakane dari pagi hingga sekarang beda wisan bolo. Gawe box Kimochi karo box turbo. Gawe Cides gen 2. Bar dicek sound karo Pak Dokter goleki swara apa rudale iki mah enggak temu, akhire cek soundnya dipreni mergo arep maghrib bolo. Seperti ini untuk penampakannya dari brewok audio bersama apa iki linerane Betafo, enggak Betafo linerane. Seperti ini untuk brewok. Untuk persiapannya karnaval di Sumberagung bolo. Kudu horeg wong sing nyewa Pak Lurah. Lokasi pas nggone kepala desa Sumberagung bolo sing ser ndelok engko ya. Iki cek sone brewok. Oke. Kita pindah lokasi bolo untuk brewok sementara sik prei. Seliring. Yo. Wah, tak syuting. Oke, kita pindah lokasi kawan.